sak bejat-bejate menungso niku mesti ana krentek, ada kesadaran dalam dirinya anake pengen dadi wong apik. Senajan aku preman nanggone terminal, anakku ojo sampai niru aku. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki aku ana pasal suwiji. Faslun utawi iki ana pasal suwiji. Iklam ngawruhana sapa sira? Iklam ngawruhana sapa sira? Ana awalat toriki ing setuhune kawitane dalan suluk. Ana awalat toriki ing setuhune kawitane dalan suluk. Iku baisun, iku kesadaran kawiyun kang kuat. Yukdafu kang den tancepke apa bais kawi. Yukdafu kang den tancepke apa bais kawi. Fi qalbil abdi ing dalem atine kawula. Fi qalbil abdi ing dalem atine kawula. Yuz'ijuhu kang getarke apa bais kawi ing kolbun. Kang geterke apa bais kawi ing kolbun. Wa yuqlikuhu lan gelisahke apa bais kawi ing kolbun. Lan gelisahke apa bais kawi ing kolbun. Wa yakhusuhu lan nganjurake apa bais kawi ing kolbun. Alal ikbali ing atase nrimo alallahi ing atase Gusti Allah wa daril akhirati lan akhirat. Wa alal i'radi lan ing atase mengo anid dunya saking dunya. Wa amalan saking barang al khalqu kang utawi makhluk
kang utawi makhluk masguluna iku padha katungkul ya makhluk bihi kelawan ma min amaratiha bayane saking bangun-bangun donya bayane saking bangun-bangun donya wajam iha lan ngumpul-ngumpulake donya wajam iha lan ngumpul-ngumpulake donya watamatu ilan ngalap seneng bisahwatiha kelawan pira-pira sahwate donya wal igtirari apa igtirar ki bermegah-megahan wal iktirari lan bermewah-mewah bizakhari fiha lawan pira-pira perhiasan donya lawan pira-pira pepaese donya lawan pira-pira pepaese donya pasal pertama wingi nembe bahas pembukaan pasal yang pertama menjelaskan bahwa kula panjenengan sedaya niki dianggap napa dianggap murid kuwi sinten berarti wong sing mulai ngambah dalan ngibadah dalan memperdekat diri dengan kepada Gusti Allah dalan suluk awak dhewe dianggap murid karo Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad berarti dianggap awak dhewe gek nyedak-nyedak Gusti Allah lah nyedak-nyedak Gusti Allah iklam anna awwalat thoriq ketahuilah bahwa jalan pertama yang harus dilakukan, cara pertama yang harus dilakukan oleh seorang murid, oleh orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah, jalan yang pertama itu apa? Cara yang pertama yaitu menancapkan di dalam hati kita, menanamkan di dalam hati kita, mengikat dalam hati kita, apa yang ditandur, apa yang diikat, apa yang ditanam, apa yang ditancapkan, yaitu baisun qawiyun. Baisun qawiyun. Baisun qawiyun iku napa? Baisun qawiyun itu adalah kesadaran yang kuat, kesadaran penuh bahwa kita membutuhkan zat yang paling hebat. Kesadaran penuh bilih kula panjenengan sedaya ki wedi siksa ngarep-ngarep nikmat. Kesadaran penuh bilih kula panjenengan sedaya wedi mlebu neraka ngarep-ngarep surga. Kesadaran penuh. Karena sebenarnya tiap orang niku Gusti Allah sampun nandur. Tiap orang mesti dibekali baisun qawiyun sebenarnya.
Lah tanda-tandane baisun kawiyun niku napa? Yuzaijuhu. Sing biasane nggarai ati geter. Jenengan misale krungu pireng Pak Kiai Alif gek nalkin man buka nalkin wong jenengan umburine kok njuk wedi geter. Niku berarti yang main di hatimu itu sebenarnya baisun kawiyun. Sak bejat-bejate menungso niku mesti ana krentek ada kesadaran dalam dirinya anake pengen dadi wong apik. Tak pondokke ben ora kaya aku. Tak sekolahke ben pinter gak kaya wong tuane. Senajan aku preman nang nggone terminal, anakku ojo sampai niru aku. Niku baisun kawiyun. Sing gare geter ati. Bahkan ateis sekalipun pengakuan dia mesti jane ana sing geterke ati. Wayuklikuhu atau yang membuat kita gelisah ketika kita melakukan salah. Jenengan nglakoni salah nek nang ngarepe wong gak mungkin misale. Karena wong apik. Tapi nek nang mburi nglakoni salah sering. Tapi nek bareng nglakoni salah kok mesti ana rasa gelisah. Wedi nek konangan iku jenenge baisun kawiyun, alarm dari Gusti Allah yang mengingatkan kita, memperingatkan ojo dibaleni, misalnya koyok ngoten. Ayo ditinggal, ayo dicedai kalau itu hal yang baik. Jadi sebenarnya Allah telah memberikan alarm kepada diri kita, manusia masing-masing. Ning masalahnya menungso niku wau semakin banyak kemaksiatan yang dilakukan, semakin menjadi hijab yang menutup menutup kepekaan dirinya. Mula kan wonten istilah man arafa nafsahu arafa robbahu. Siapa yang bisa menilai, mengetahui hakikat dirinya berarti dia kenal Gusti Allah, kenal Tuhannya. Masalahnya menungso saiki seringnya terhijab sehingga tidak bisa memahami dirinya sendiri. Buktinya apa? Dia pengen koyok wong kae. Dhek pengen koyok wong kae wis apik-apik kerja sesuai bidange, pengen kerja koyok wong kae berarti dhek mulai terhijab dari pemahaman tentang dirinya sendiri. Ngibadah krana kae ora krana Gusti Allah, berarti terhijab lagi. Semakin kesalahan dilakukan semakin terhijab. Nek semakin terhijab baisun kawiyun nggak bisa dirasakan. Mula paling enak baisun kawiyun niku direnungi. Mulane kitab disuruh bertadabbur. Merenung. Piye carane awak dhewe merenung? Monggo macam-macam carane. Macam-macam. Sampai Mbah Yai Ihsan Jampes nulis kitab kopi karo rokok. Al-Qahwah wad-Dukhon. Nulis tentang kopi dan rokok yang berbeda dengan ulama yang melarang. Menurut Mbah Yai Ihsan Jampes kopi dan rokok itu hanya wasilah untuk umat supaya bisa merenung. Mula gak iso dihukumi. Nek jenengan ngerokok karo ngopi ben iso sinau kuat melek, iso paham merangsang otak supaya bisa merenung, mengerti kesalahannya sendiri, jadi sebuah kesunahan. Bahkan yang jenengan nek misale orang ngomong wong sing gak ngerokok, wong sing ngerokok nek gak ngerokok luwih apik, ngoten mawon to. Misal jenengan ngerokok soalnya nek gak ngerokok gak iso matlaah. Artinya rokok iki gak yo gaya-gayanan tok. Gak iso matlaah, ora kuat melek, mboten saged sinau. Hawane dedel nek orang ngerokok hukume wajib. Lha dhewe Mbah Ihsan ngoten. Ning yo kanggo alat. Dudu rokok krana gagah-gagahan utawa daripada nganggur. Eman-eman. Jenengan ngerokok itu ada daya atau ada apa jenenge iki organ tubuh yang dirangsang supaya bisa menerima lebih cepat. Aslinya kan ngono.
Nek mbok barke eman. Kulo nek awake dhewe ngerokok, kuwi merenung nek ora nggawa buku, nek nggawa kitab, memahami kitab. Nek ngapalke memang apalan. Guse kula niku ora iso nderes Quran nek ora ngerokok. Dadi nek benderes mesti karo ngerokok. Ngene terus. Oh, nderes. Soale apal. Nek gak apal Quran merenung ae sing penting merenung. Merenung. Karena ketika gak diimbangi karo menerima sesuatu dari luar, akhirnya kan koyok wong sakau. Berhalusi. Nah sejajar jenengan ngerokok, merenung tapi merenunge kuwi gak jelas. Teko nglamun, lak berhalusinasi. Nggih ta? Di menerima. Nek berhalusinasi, akhirnya rokok pun dianggap seperti narkoba adiktif. Karena halusi, padahal ini alat. Beda nek narkoba kan memang cetha-cetha barang sing haram. Jadi gak bisa dikiaskan. Nah. Lho baisun qawiyyun itu penting. Yang bisa membuat hati kita gelisah, yang bisa membuat hati kita tenang, yang bisa membuat hati kita cinta, jenengan sholawatan terus nangis pas mahalul qiyam itu baisun qawiyyun. Padahal artinya gak paham. Suarane sing sholawatan wae yo elek tapi kok iso nangis. Tapi nek nangismu karena sebab krungu suarane gatelke kuping, yo dudu baisun qawiyyun. Terdolimi kuwi. Ndonga sing apik-apik ben sing sholawatan kuwi oleh rezeki sing oke, wong awakmu terdolimi. Tapi kalau tersentuh itu baisun qawiyyun. Itulah kenapa ibadah harus dilakukan sesuai pakemnya biar menimbulkan baisun qawi. Senang pun gitu. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq saking senenge karena dipuji karo Rasulullah, jenengan kuwi sahabat sing mlebu surga pertama kali bareng aku. Seneng Abu Bakar As-Siddiq. Akhirnya napa baisun qawiyyunnya muncul, beliau menari saking bungae. Yo dadi tari sufi kuwi lho. Beliau menari, tapi dia menarinya bukan karena napa goyang-goyang atau karena apa jenenge digawe-gawe mboten. Itu baisun qawiyyun yang membuncah, yang meluap. Baisun qawiyyun yang meluap. Makanya baisun qawiyyun wau kudu ditanamkan dalam hati supaya bisa mendorong kita, memotivasi kita yahussuhu ala iqbal untuk bisa menerima Gusti Allah. Menerima di sini artinya nopo? Menerima berarti bangkit menghadapkan seluruh jiwa raganya hanya untuk Allah. Al-iqbal. Mulane salat kuwi kudune kaya ngono. Inni wajjah tu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifam muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki, salatku, ibadahku, wa mahyaya, kehidupanku, wa mamati lan kematianku apa? Lillahi, khusus untuk Allah. Pertama kita sudah ikrar, saya sungguh berani, sungguh rela, sungguh ridho, wajah tu wajahi, menghadapkan eksistensi saya, menghadapkan keberadaan saya. Lilladzi, demi dat, untuk dat yang menciptakan langit dan bumi. Hanifan, dengan pasrah musliman, saya tidak akan mendua. Saya hanya pasrah untukmu ya Allah. Salatku, ibadahku, hidupku, matiku khusus untuk panjenengan. La syarika lahu wa bidzalika umitu. Saya tidak berani menduakan panjenengan karena jenengan merintahkan seperti itu. La syarika lahu wa bidzalika umitu wa ana minal muslimin. Dan jenengan, saya mohon jenengan bersaksi, menyaksikan saya ini hamba yang muslim, hamba yang berserah diri. Lu jenengan memahami kabiro kuwi mau.
utawa bahasane apa? Tawajuh utawa iftitah. Jenengan memahami iku wae lho, wah khusyuk yakin salate. Khusyuk. Apa malih kok sampai salam paham maknane sedanten. Masalah hukumnya mung sunah kadang ya ora diwaca. Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim langsung. Wajib wae. Lho niku lho. Mulane bais kawine yo akhirnya tertutup. Bais kawi. Ya khusyu ala iqbal ala wa daril akhirah. Nek wis iqbal ala daril akhirah menghadapkan diri kita untuk kehidupan akhirat berarti dunya yo penting karena sebagai wasilah. Gak ono sing ngendikan donya gak penting. Nek ono sing ngendikan donya gak penting sok-sokan berarti. Pret. Mati wae butuh duit kok kira? Butuh harta. Ora ana duwite mboten wonten apa ora ana sing gelem ngeduk panggonan. Apa malih nang kota. Tanah gawe ngubur mawon regane wis sak larang-larange, nggih kan? Uripe nang kota karena tanah larang nang kono mati akhir dikubur nang desane. Gak tau urip nang desane padahal. Ngebek-ngebeki kuburan. Ngebak-ngebaki kuburan. Lah nek uripe ten mriko misale sumbangsi ten mriko mek dikubur nang desane nek iso yo gak usah. Oh. Sareke mawon mriko ora tau gawe apik nang desa kok. Ibarate ngoten. Wah, lah wong tuane nang desa kok. Ya berarti atas nama orang tua wajib nopo? Dalam tanda kutip ganti rugi wong iku dudu penduduk mriko. Kudune ngono. Diberikan siapa uangnya? Kasde. Padahal jane ya gratis, tapi niku keraten bukan orang sih. Lho saking apike wong desa wae ditompa-tompa. Padahal kita minta nyuwun sewu ujroh gak apa-apa secara fikih. Wong itu bukan orang situ. Bukan orang situ. Daril akhirah kabeh diniati akhirat ngibadah. Jenengan yang berdamel diniati ngibadah. Biasane ben esuk dodolan cilok bismillah. Tawakkaltu ala Allah kula pasrah Gusti rezeki jenengan ingkang ngatur ngeng kula ajeng ibadah lewat tolabul maisah. Bismillahirrahmanirrahim. Wes berangkat payu gak payu Gusti Allah sing nanggung pun niku. Yakin hasilnya diparingi berlipat-lipat. Sesuai dengan kebutuhan kita. Niati akhirat. Sampai winginane yang disindir ten kitab niku. Lho bagaimana kok enggak niati akhirat? Nek mbok niati donya niku gak iso maringi manfaat kepada dirinya sendiri apalagi kepada orang lain. Wong dunia itu kadaini, donya niku kaya utang. Mulane hurufe padha, dunya dainun. Urip nang donya iki kaya dene nanggung utang. Bagaimana cara kita membayar hutang itu agar kehidupan dunia terbebas dari hutang? Ya bidini dainun utang, dunya dinun mulane hidup di dunia wajib beragama kanggo nyaur utang kuwi mau dalam tanda kutip. Nah akhirat gak bontek, gak ono agama akhirat. Nah. Diniati. Wa alal i'radi yang kedua bais qawi kalau wau tugasnya bais qawi yang pertama kan ya khusyuhu alal iqbal ala Allah wa daril akhirah. Tugasnya bais qawi ngelingke menungso biar termotivasi untuk menerima Gusti Allah dan kehidupan akhirat dengan cara apa? Madep mantep apa wae diniati ibadah marang Gusti Allah. Ngaji ngene iki niati ibadah. Jenengan ngerokok ben ra muspro niati ngibadah karo merenung memperkuat bais qawi. Jenengan dahar niati ibadah nek gak mangan garai lemes. Apa wae, ora kudu maca Quran tok ibadah. Ora kudu salat tok. Yang kedua tugasnya bais qawi wa alal aradilan ing atase mengo anit dunia saking nyoba bais qawi itu tugasnya yang kedua membuat kita
mendorong kita untuk berpaling dari permainan dunia. Permainan dunia disebut permainan soalnya kita sering dipermainkan oleh dunia. Harusnya manusia bisa mempermainkan dunia untuk kepentingan akhirat. Tapi seringkali manusia itu malah menjadi bahan permainan dunia. Nggih ta? Manungsa niku jane makhluk makrokosmos sebenarnya. Makhluk sing gede. Iso ngelola, saged mengelola dunia. Donya iki meh digawe piye wae menungsa saged. Buktine apa? Dipaku-paku donya iki dadi dalan tol. Donya sing awale asri ditebangi dadi gedung. Menungso sing ngatur. Donya sing awale semua makhluk itu hidup berdampingan. Hewan manusia harmonis. Krana menungso niku tukang mateni akhirnya dadi jauh kabeh punah hewan dadi galak karo menungso. Menungso padha menungso ya tukaran. Lho, manungsa niku sing bisa mengatur dunya. Tapi masalahnya sering menungso diatur donya. Buktine napa? Tanggane iso tuku apa dheke pengen. Kancane kerjane napa dheke pengen padahal bukan keahliane. Soalnya yang dipingini hasile. Semua ini sebenarnya punya cobaan masing-masing. Hanya saja orang yang terbaik adalah yang bisa memendam cobaan itu menjadi peluang. Cobaannya dipendem, diubah jadi peluang. Masalahnya kita mboten cobaan diketok-ketokke akhirnya ketok melas. Juk ngiri liyane, padahal wong kancamu iku yo ngiri awakmu, ngopo awakmu iri? Kae